Apa Mas? Kian Mas? Iki Mas, resik-resik mesin Mas. Resik-resik mesin Mas. Resik-resik kerak-kerak sing ana mesin Mas. Jos Mas. Apik. Kok kayane iki wis gede CC-ne Mas. Wah, iki tenan kok sangar Mas. Iki kok dipreteli rongkone iki ngopo iki Mas? Rencana dilas Mas, ganti sok ngarep. Nek diganti linggisan ngono iki. Wah, Iya. masuk. Iki bebek 75 iki. Kek arek dimodif dadi nom iki. Masuk. Arek diganti apa nih, Mas? Kok bisane Mas? Oh. Dada lengko Mas dilas. Oke, sip. Pek tenan to, Mas. Kaya niki kok dhewe le bengkel ngono. Wah, jan. Rek, ayo Mas. Sudah di Mas. Yo, engko le ngewangi. Ini tune up ini ya, Mas. Tune up nih. Jadi turun mesin ini. Ya. Misalnya itu tadi apa magnetnya itu ngancing Mas. Iya. Kirain tadi sekernya yang ngancing. Ternyata apanya, Mas? Ini seker apa magnetnya ya. Oh, ngancing. magnetnya ini ya. Oh, coba magnetnya. Ini Mas. Oh iya. Itu sempal itu ya. Iya sumpah. Kegedean seker paling yo. Yo rak kuat. Kopi yo gede, Mas, ngeri. Bos Mas. Oh iya, ngapa Mas? Kok gogone kono, Mas? Oh, wah, sembar sembur wah, jan. Nyawang. Kok ora diwangi, Mas? Oh, ben iso dhewe. Oh. Mandiri benan.